Ngene le. Wong kuwi nek atine apik, ngomong elek kuwi jan-jane yo iso, mboten kok gak iso ngono. Iso ngomong elek, cuma arep ngunekke lho ora mentolo. Mergo atine apik. Wong atine apik ngarani wong ireng nang ireng ngono kuwi yo iso jane. Tapi arep ngomongke kuwi ora mentolo. Mas, aku ireng e, Mas. Sopo sing ngomong? Nek kuninge ora sampean kuwi. Tapi manis. Padahal ireng karo manis yo kelire yo padha wae yo. Tapi rasane kan beda. Lah nek atine elek ngarani wong ireng nang ireng iku kurang lega. Aku ireng apa Mas? Ora ireng tok yo gosong nek kowe kuwi. Ireng yo kaya kancamu kuwi sik ana jelaret-jelarete. Awakmu meges sak balung-balunge yo. Wong kuwi nek atine apik ngarani wong lemu nang lemu ngono kuwi yo iso, tapi arep ngucapke iku ora mentolo. Mbak, mosok aku lemu to, Mbak? Ora, Dek, samanku montok. Padahal yo bunder ser gak ana geret-geretane belas. Tapi nek wong atine elek, Mbak, aku mosok lemu to, Mbak? Yo ora lemu tok, Dek, yo gajah abuh. Modele ngono. Mbah kok ngono. Mulane ya. Wong niku nek atine elek, angel hidup bermasyarakat niku angel. Ora iso urip kumpul wong akeh ora iso. Tapi atine apik. Mbok urip nenggone masyarakat model piye wae iso. Mbok urip kumpul karo sapa wae diterima nek atine apik niku. Wong atine niku nek apik ya. Weruh napa wae ya dibiji apik. Weruh sapa wae ya dibiji apik nek atine apik. Tapi nek atine elek, ketok apa ya dibiji elek? Ketok sapa ya dibiji elek? Gampang ditenane. Wong niku nek atine apik ya. Ana tangga sugih ya dibiji apik, ana tangga melarat ya dibiji apik. Mbak, kulone omahmu kok sugih, Mbak? Sugih, Dek. Wong wiridane kenceng nyambut gawene mempeng. Ya pas dadi wong sugih. Lah itane omahmu kok meluarat, Mbak? Pancen disayang Gusti Allah. Cobane gedhe, entek donyane. Kuwi ngono wong istimewa lho. Tapi nek atine elek ra iso kon ngono. Mbak, kulone omahmu kok sugih, Mbak? Sugih, Dek, wong ora beres kok. Wis sabane gunung kawi kuwi. Nduwe ngon-ngon papat. Aku gelem ngono ya sugih kewit biyen. Cuma aku moh ngono kuwi wong aku ki apian. Nang etane omahmu kok meluarat, Mbak? Melarat wong kualat tok. Ben dirasake wong resek ya ngono kuwi. Nang awakmu kok melarat berarti awakmu lak kualat. Beda nek aku ngene iki ya coba. Wong ini atine apik ya. Ana wong lanang bojone ayu ya dibiji apik. Ana wong lanang bojone elek ya dibiji apik. Cak kuwi lho bojone kok ayu, pancen bocahe pinter. Cak pinteri karo Gusti Allah ya dihadiahi bojo ayu ngono kuwi. Lah, kuwi bojone kok elek, pancene cah sabar, dilatih kesabarane karo Gusti Allah. Dilatih kesabarane kuwi, mulane iso telaten ngurmati ngon-ngon model ngono kuwi. Lah nek ati elek ra iso kok. Mas, bocah kae bojone kok ayu, Mas. Ayu, Dik, wong dukun kok. Dukune kendel. Wong kon tek wate dukune ya mencelat sing wedok. Lah cah kae bojone kok elek, jane cah goblok. Cah goblok yo ngono kuwi lah bojo elek-elek. Pokoke ngono, nyongko sak nyongko ki yo apik nek ati kuwi apik. Bengi-bengi tu krungu tanggane ana jeding kraca-kraca-kraca. Kuwi nek atine apik, ya Allah tanggoku wis wudu arep salat dalu. Bendino nang aku kok ora iso tiru, kapan aku iso tiru? Lah nek atine elek ya ora krungu tanggane ana jeding kraca-kraca bengi-bengi ya pokoke tak titeni ya. Angger sing lanang nomah ya kramas terus. Lah terus saiki sapa sing kudu diapiki? Pertama, pemerintah. Wajib api ambek pemerintah. Aman gak oleh elek ambek pemerintah. Misalnya ya Pak Bupati sebagai Loh. Kok rungokke to? Pak Bupati programnya apik, ayo diapiki. Pak Bupati umpama kok programnya elek, ayo diapiki. Bagi rakyat model apa kowe iki? Diulangi wong kok. Pak Bupati juga manusia. Anggite terus Pak Bupati terus enggak punya kesalahan. Api terus. Kiai juga manusia. Anggitmu lek wis diceluk kiai terus api terus. Mumus kiai iki eleke yo sapa muni akeh mong. Wonten ngono ae lho.
mbok tambah-tambahi akeh-akeh. Pak Bupati misalnya programnya api, ayo diapi, didukung. Lah engko manfaate kan kanggo kesejahteraane rakyat to. Lah selama iki gak ya wis apik to, leh bangun. Leh bina masyarakat. Pembangunannya wis jelas lagi pirang tahun no. Lho, setahun kurang sekan. Oh, kurang apik ngono sekan. Krungu dhewe to, Bos. Lho sabar ndek ngon-ngon model ngene-ngene iki kok. Lah nek programe elek, ayo di apiki, carane piye? Di emotke. Tapi nek ngemotke yo ora usah kok wong grutuk-grutuk wong akeh nggawa pentungan. Wi ora ngemotke wi ngenyek wi jenenge ngece. Ya wong 10 ngono ae duduk bersama musyawarah. Carane ngono. Islam enggak pernah mengajarkan kekerasan karena sadar sepanjang sejarah peradaban manusia kekerasan tidak akan pernah bisa menyelesaikan masalah. Saiki iki wis mulai rondok genting soalnya teroris ngawur-ngawur saiki. Kantor polisi nang diteror bom. Wingi Mapolda Sumatera Utara ke diteror bom kae. Lah saiki polisi do rawani turu kantor kowe. Do turu gerdu kuwi saiki ngono. Ijin komandan. Lebih ya to. Lah kowe apa pengen kowe negarane awak dhewe kaya sebagian negara Arab kaya negara Islam kaya mayoritas. Ning kondisine kesruh perang nganti paten-patenan. Kene ra perlu ngono kuwi nganggo paten-patenan bareng ora usah dipateni kok akhire ya dok. Lah iya nyapa nganggo paten-patenan. Lha terus diluk-diluk bom, diluk-diluk bom ngono kae bocah sekolah ora tenang wong belajar bom semliwer, mesiu semliwer peluru. Lho, wayahe ibadah ya ora iso nyaman. Indonesia alhamdulillah beda-beda agama, beda-beda suku, beda-beda adat istiadat, beda-beda kultur tapi mampu utuh dalam NKRI. Ini harus dipertahankan. Apapun dan siapapun yang merorong persatuan bangsa harus kita lawan. Oh. Ngene iki ngaji sampean iso tenang, aman. Bayangke misalnya, kowe pas ngaji niki nang marana bom nyasar. Dor. Cobi. Piye perasaanmu? Heh. Ya jenenge bom ya ngagetke ngono kuwi ya. Ndi-ndi ya ngagetke. Apa ana to bom suarane kok crut ngono? Aku ya bome bojomu kuwi. Kudu cracrut ae wong iki bom tenanan kok. Ngono lho. Dipikir. Halo. Bapak-bapak ya dirungokno ngono. Saiki bayangke Pak, sampean misale sepurane ya pas ngeloni bojomu. Nah pinggirmu marana bom. Kowe gupuh meluwayu karo kontal kantul ngono kuwi. Iki sing mbok guyu jelas kontal kantule kuwi to. Ngene iki. Mulane stabilitas keamanan harus dijaga, dukung pemerintah kuwi nek ora bener ya dielingke sing apik carane. Ngono lho maksudku. Soale lah nek dielingke kok wis ora kenek, baru di kok di demo, didongake. Oleh demo tapi demone nyang Gusti Allah melalui doa. Engko ben digarap karo Gusti Allah. Nek garapane Gusti Allah mesti api, aja kuatir Gusti Allah wis kulino kok garap ngono-ngono kuwi. Ngono kadang diomongi, "Lah ngenteni garapane Gusti Allah ya kesuwen." Gusti Allah ora gelem cak-cek kok lemot modele. Mergo Gusti Allah iki kokean garapan. Mbok anggap lemot Gusti Allah iki ngayahi sembarang kalir. Gusti Allah iki garapane alus. Saking aluse lho nganti ora ketara. Lho wit-witan semono gedene iki asale rak bibit sing cilik to. Lho kok terus semene gedene wis sing gedheke sapa? Gusti Allah. Gusti Allah saged kok gedheke wit-witan langsung. Bibit cilik ditandur blus langsung nyut gwedhi. Iso ngono kuwi tapi Gusti Allah gak ngono gayane. Nek lek ngodoti wit-witan alus sampe modote ya apa iki lho ora ketara. Kowe tau ngerti wit-witan iki modote ya apa kowe? Ayo nanti pentelengi 24 jam ploroki terus. Engko lek kowe ngerti modote jam piro aku kabari aku. Kuwi mongko diodoti karo Gusti Allah, tapi gayane alus ora ketara. Bu. Padane sampeyan kuwi weteng asale telepes. Lah bareng meteng kok iso melentu semono gedene kuwi sing gedheke wetengmu sapa? Pak
kok iso Pak E? Pak E kira ya mau panitia petingkringan tok to ku. Ayo lek iso gedhekke wetenge bojone jajal ana sing praktekno kene. Neng digedhekke ngono. Wis sing gedhekke Gusti. Gusti Allah saged gedhekke wetenge ibu-ibu sing hamil, begitu hamil langsung blendung. Saged tapi Gusti Allah mboten ngoten gayane. Lek gedhekke niku alus saking aluse sampe sing meteng dhewe lho ora ngerti modote ya apa. Krasa-krasa kok geger saya ndegek, saya ndegek, saya ndegek. Gawe melumah yo sesek, gawe mereng yo ampek, gawe murep malah remek. Mlaku ndewek ora iso kenceng lembiane ndewek-ndegar ngene. Ngene ku. Lho, saiki aku takon ibu-ibu, anakmu semono-mono gedene kuwi biyen tak bayi cilik to. Lha kuwi sing gedheke sapa? Ya Gusti Allah. Kowe diodoti bapakmu ngene lho. Ya Gusti. Lah. Ngeten iki lho Pak Bupati. Angger jame pun badhe telas ngoten. Sik suwi, sak jam ka, ya ya. Yo yo yo, aku seneng, seneng masyarakat Ponorogo sregep-sregep ngajine guyur kun subhanallah luar biasa. Neng. Pun ngeten. Kuwi sing gedheke iki yo Gusti Allah. Gusti Allah saged kok gedheke anakmu, Bu. Malah bayi langsung gedhe-gedhe yo saged, tapi mboten ngoten Gusti Allah lek gedheke niku ra ketara, alus ngono. Ngerti-ngerti katoke sesek. Kaos dinggo ora sedeng. Mosok sampean seneng to, Bu, duwe anak langsung gedhe. Bayi umur seminggu ning gedhene sepadha bapake. Tambah bingung ya arep nggendong ya kangelan kok dicengklak iso meluntir-meluntir. Apa maneh metu brengose bareng. Ya malah ora wani ngemiki kok. Meh lele ngene iki apa ngene? Ya keri kabeh mbok garap ngene. Lah mulane ngadepi pemerintah ya dikongkon sing alus. Soale apa-apa no. Pemerintah kuwi pemimpin, nah rakyat iki sing dipimpin. Cara pernahe tuwa sing mimpin timbang sing dipimpin. Ngadepi sing luwih tuwa ya kudu nganggo tata krama. Bapak karo anak niku padha-padha wonge, tapi pernahe luwih tuwa bapak. Mulane bapak nuturi anak ya penak. Le, wis arep maghrib, adusa. Aja mumet ta tak saduk bokongmu. Wis gedhe ngono adus dhewe, aja lali ya sabunan kosokan, sikatan bareng lho ya. Lho, kok mumet ta tak saduk bokongmu lho ya. Adusa. Pantes, tapi nek bapake sing urung adus, anak ora oleh ngomong ngono. Ngono bapake urung adus, bapak wis arep maghrib, adusa, aja mumet tak saduk bokongmu. Wis gedhe ngono adus dhewe. Sabunan lho ya, aja lali kosokan, sikatan. Kok mumet ta tak saduk bokongmu lho ya. Kuwi jenenge anak ora duwe tata krama. Anak kuwi nek kepengin bapake adus, mature sing alus, bapak sampun badhe maghrib, bilih ngersakaken siram, jedinge sampun siap. Napa kalih toyo anget kula godhoke. Ngono, bapake kok kersa adus, bapake kok gelem adus, disyukuri alhamdulillah. Nah, dene bapake kok panggah ora gelem adus, jarke didongake, aja dijeguki ndase. Iki lho. Wis tuwek. Kon adus ndablek. Aduso. Iki jenenge anak kurang ajar. Lha kok saiki nek ana pemerintah dielingno ora kenek atur mbok gedhiki ndase ngono. Kuwi rakyat kurang ajar ngono kuwi jenenge. Sama-sama. Maneh wong lanang ambek wong wedok kuwi padha-padha wonge, tapi nek wis dadi bojo pernahe luweh tuwa wong lanang. Mulane ana tata kramane wong lanang nek nyeluk sing wedok dik, nah wong wedok nek nyeluk sing lanang mas. Ngono aja ngetutke umur. Kan kadang-kadang ngono to, lanang wedok sak bojone iki tuwa sing wedok. Sing wedok 35 taun, sing lanang 24 taun. Najan ngono, sing lanang nek nyeluk bojone, "Dek, engko ndang yu ngono." Amet yu. Maneh yu kurangen. Ya apa to le, mudun tak oncet ke pisan. Iki jenenge wong wedok gak duwe tata
krama. Wong wedok nek ngomong karo sing lanang kudu basa kok. Ta mriki wonten wong wedok nek ngomong karo bojone ora basa. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Basa Bu. Ngono diomongi kadang banter. Halah, wong lanang kaya ngono dapurane dibasani. Tambah gedendase. Duwe bojo gedendase ora usah bingung. Jarke gedhe ndase rak kawitane, engko diteruske lak liyane ya katut gedhe kaya. Jenengan niku menengo kowe. Jenengan niku nek purun basa Bu, kalih bapak mangke anak-anake pinter-pinter basa. Sakniki prihatin lho, wonten anak niku umure wis 14 tahun nek ngomong urung iso basa. Wonten mboten? Contone dongsong-dongsong negedang ngono. Lah wong ana tamu lho, ana tamu nyang omah. Ditekoki tamu kuwi nek jawab ngisin-ngisini kok, "Le, bapak ana le, metu." Nah, metu nanti le, "Mbah ora roh nanti." Akhire anak mlebu tekoki ibuke, "Bu, ana tamu golek bapak. Bapak nanti to, Bu?" "Mbah le ucul kawet esuk bapakmu." Lah embo ngaji kok ora oleh rampung ngono karepe dhewe. Pun, pokoke ya apik karo Gusti Allah, ya apik karo sapadha-padha. Iki manungsa urip iku kudune ngono. Hoi. Nah, terus maneh karo tangga. Tangga apik ayo diapiki, tangga elek ayo di diapiki. Tonggo itu kadang-kadang pentingnya ngungkuli sana, ngungkuli sedulur. Sama nak nggak ada sedulur tu nggak? Nggak ada tonggo tu nggak? Uripe sampeyan kata pun di jejer dulur karo jejer tonggo. Tonggo, mulane kadang ngono apa-apa dulur urung ngerti, sing ngerti dhisik tonggo. Ana omah kobongan, sing ngerti dhisik, sing nulungi dhisik. Ana omah kemalingan, sing nulungi dhisik. Ana wong lara, sing niliki dhisik. Diomongi kok, ae. Terutama tonggo-tonggo sing melarat-melarat kuwi lho. Apik ana tenanan. Kuwi luwih apian kuwi, entengan. Tonggo sugih ya asline ra pati kena dijagake. Tapi ibu-ibu lek enggak ada hajat ngoten, enggak ada damel ngoten niku sing ngrewangi masak ngoten niku tanggane sing sugih apa sing melarat? Lho ya tenan. Sing sugih ya mara tapi ya ora ngira ngewangi, mu incip ae. Ngincipi tok. Wong beceke ya akeh sing melarat. Sing melarate berengkut. Gula 5 kilo, beras 10 kilo, kelapa 5. Mie pitu. Lah sing sugih nggawa tas cili ambek dicentik-centik. Amplop opo? Diitung ya sik akeh gawane sing ora duwe kuwi. Nggih Bu nggih. Lho ya tenan. Nek kae lek ana kematian kae sing gelem ngeduk kuburan kae tanggane sing sugih apa sing melarat? Melarat sing sugih ya mok petiti paling teko wis jero apa? Cepet ya iki mendungi mumpung urung udan. Kaya ngurusi tapi malah gupui. Lah sing nang jero wong melarat perengkosan leh ngedhok. Akhire nesu tak batek pisan weno kene. Tak pendem wae ngono. Mulane ya wong sugih-sugih kate elek karo wong melarat, lara nasibe iso diancam ben. Diancam karo wong melarat, wong sugih ngono ae mlete, sugih ngono ae sombong. Ben sok nek mati aja ana sing gelem ngedhokke kuburane. Mati tenan ya sepi ra ono sing ngurusi kadek persatuan melarat iki biasane kuat. Lho, calon bupati sing kepilih iki rata-rata sing didukung wong melarat. Nggih Pak Bupati nggih. Nggih, estu. Didukung masyarakat kecil, makanya beliau yang didekati justru masyarakat kecil. Ngono lho. Soale agak melarat itu karo sugih wong ngene. Ada orang jeru gile, mengikis yang tak antemi gue maksudnya. Hei, wong suge melete karo wong melarat yo, orang di rumah tuanya mati, ngedok kuburan rano sing gelem, nyolati le do wega, nganti mikul yang kuburan domo, yo kepaksa sing mikul mau mantune karo anake, keluyur keluyur wong loro, di teko itonggo, Arab digonyang di dek kuburan le, yo cepet mumpung urung mambu. Keluyur, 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 keluyur tekan gen dijeret no jare mase
wis kedokno cethek-cethek wae dik, dik. Iya Mas, aku ya lesoh iki. Katok aku. Akhire dikedokno sak ngisore dengkul ngono. Dilebokke, diuruki, dipendem ngono. Bareng arep ditinggal muleh lah kok kupinge sak nonjobo. Jare adike, Mas goleke linet Mas. Gawe apa dik? Neplok kuping. Tawe plok ceplok tinggal muleh ngono. Mangkane uang iku imane kuat apa ora niku ditingali hubungane kalih tangga. Mangkane yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Yen hubungane kalih tangga sae wah niku nuduhke imane apik, imane kuat. Yen hubungane kalih tangga kawon niku nyuduhke yen imane awon, imane tipis. Saking pentinge apik karo tangga Kanjeng Nabi nate dawuh meh-meh aku khawatir malaikat Jibril bola-bali nih wasiatnya ngaku kon apiki tangga. Aku khawatir tangga iki termasuk wong sing berhak nampa warisan. Ngono iki. Ya wis. Ya wis kok. Mah. Aku urang yang ngundang meneh. Cuma sak derenge kula dongani menawi wonten sing badhe nyawang kula riyen monggo. Nggih. Iki kesempatan langka. Ibu-ibu, terutama ibu-ibu, pandang wajahku sepuasmu dan bawalah dalam mimpi indahmu. Aku yo tak genti nyawang panjenengan. Lah panjenengan nyawang kula, kula nyawang panjenengan. Niki filosofine urip sawang sinawang tulung tinulung donga dinongo. Ngono, ngertelu iki dilakoni beres. Kapan-kapan kula terangke nek diundang meleh. Matur suwun kawigatosanipun, nyuwun pangapunten sedaya lepat lan khilaf. Mugi-mugi ngaji dalu menika dipun barokahi saha dipun ridani dening Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi. Sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala 'an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah, kula dibisiki panitia ya kok lali lek ana infak kotak keliling. Gak mau-mau nek ngelingno. Ya selawat karo donga karo sedekah niku malah diijabahi dening Gusti Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Monggo panitia nggih. Shalatullah. Salamullah. Ala Taha Rasulillah Salatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah Ala Yasin Habibillah Sami Salatullah Salamullah ala Taha Rasulillah Salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah ala Yasin Habibillah ora dicegat karo panitia. Teruske mboten iki. Teruske mboten. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah salat
salatullah salamullah ala Taha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah ala Yasin Habibillah Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'zuma Allahumma ij'alna minal a'idin al-fa'izin as-salimin al-ghanimin al-aminin Allahumma lakal hamdu wa minkal kharaju wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wa ilaika tuklan wa alaikal balagh wa la hawla wa la quwwata illa bik Allahumma sallimna wa sallim dinana sallim dunyana wa sallim akhiratana wa la tusallib waqtana zu'i imanana wa la tusallib alayna man la yakhafuka wa la yarhamuna warzuqna khayra yatunya wal akhirah innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir Allahumma inna nas'aluka al khayra kullah wa na'udhu bika min ash-sharri kullih ya man biyadihi al khayru kulluh Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya azizu ya ghaffar ya halim ya sattar ya rabbal alamin jazallahu anna sayyidana muhammadan sallallahu alaihi wa sallam ma huwa ahlu bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik al afwa minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.